L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Kanggo pakaian langka-langka, nyuto kanggo masyarakat, pemerintah Suriname, wis maringi pilot proyek ono ing kabupaten Nikeri, kanggo bahasa sorak baso. Sebab iku kanggo benerake lan gampang ake, wis ono putusan kanggo layanan marang masyarakat. Proyek iki kang sukses lan bakal digunakake uga liyo papan panggonan ono ing Suriname. Menteri Ulrakit Ramsaram dening Kementerian Sosial Saken lan Volkshuisvesting anggone matur ono ing de Nasionale Assemblee ono dina Selasa tanggal 19 Juli sing wis kepungkur Departemen Tunggaan kanggo Keuntungan Sosial wiwit 3 taun tumeka 4 taun wis kanthi sukses. Bebarengan wis dirumati ora bakal ono tunggaan maneh kanggo Monikarta Holders. Songko kahanane saiki Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki maringi tim kluster dening menteri-menteri kanggo macam-macam grup ana ing masyarakat supaya kanggo mangerteni. Bapak Presiden nyuwun dialog karo warga-warga pamruntaan senajan pamerintah ora diparingi pawerto resmi sebab apa sing disuwuni. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.